Spesial buat Bapak. Kandhani to anggar nyedaki Pak Haji hawane sejuk. Adem ya Kak ya. Adem ning ati ya to. Sur. Lah kuwi.
Tiga krok kok bari iki bablas kile wong lagune Oh iya, bapak iki ya. lagune bapak Masih iki. monggo lho Mas. Niki lho sampun diputer sampe gununge ora melu joget. Sakar bisa Ayo kene. Ayo Mas Abrayo. Kone podo. Yo
Lho, sampun. Oke, matur Mbah Nu nggih. Mangke ditenggori request lagunipun malih nggih, Masih. Pak, tak Pak. Syukur bisa nyawang Gunung desa dadi reja eneng ora ilang gone padha lolopo sampai gunane sama dipinangani pautan spesial buat Mas. Monggo matur sembah nuwun Pak Min, terima kasih. Jadi requestnya banyak banget ya. Iya, Luar biasa. nanti malam juga masih banyak pokoknya Pak Yuli. Kayak ibu panitia di depan sana. Ibu mau ikut aja ke sini, Bu. Senang kula ya dek ya mbok aja lali eling ana rikala zaman semono sliramu janji aku setya ngateni ayo ayo batin tresnaku karo sing ati kangen Ridu ridu. Ayo. Akhirnya nyanyi adem ya. Kangen. Telepon saya. Monggo Pak Haji. Jajakin lagi Mbak Yuli monggo. Ya, ya jaga lagi. Ini Mas Manten belum ada request lagu Mas. Punya lagu apa monggo boleh request lagu. Nah. Oh, sasi ngawase kon ngenteni wong asli aku wong ayu Lah niki no tak perlu sekondur kok. Kangen. Oh siap. Nggih, spesial buat Binti nanti.